Bar, ceng apa? Beli baju iki. Tapi wis rampung. Wis. Yo ngewangi gak jajan yo ning mbok dene yo. Heeh ya yo kan durune Waisak. Makane kuwi yo. Ya kuwi mau lah, Bar. Jenenge urip nang lingkungan beda agama, dadine toleransine kudu gede dhewe iki. Heeh ya yo. Dhewe kudu saling bantu. Iya, kudu pengertian juga. Bode sing gawe apa? Tai kucing. Nah, kucingnya sepiro? Taine cilik-cilik emen. Kucing anakan ya sepiro. Kucing anak ini tai seleb. Babon ya gede. Emang ya. Ya. Nanti wangi nang rampung. Waisak iki nangkep jaranan enggak, Mbok, Ya pingine sih, tapi ya donature enggak eneng. Pingine nanggap. Iya. Nek sing donaturi ya main. Iya sih, biasane rame. Ya, Ya enak ya sepi yo. iya, makane. Piye, Bar? Padha galang dana, bantu-bantu. Ya wis, Bang. Bergerak, Bang. Ya, saya. Ya wis, Bode, aku tak pamit tiket ya. Ya, makasih. Ya. Ya oleh dana yuk. Enggak, Bar, kok sing ngomong, Bar? Mas, Apa? mana Bode kan arep lebaran Waisak. Iya. Biasanya kan jaranan toh. Kayak mau tak tekoki jare nggak enek dana. Terus piye nek adewe galang dana wae. Tapi nek aku ambek wiji wong loro bergerak gak mampu lah ya yu. Heeh. Kan wae sing Njaluk tolong kowe prot iki. Jalan apa tapi ya? Yo, kambek umat-umat kene kabeh. Penjajaran ngubungi Mbak Ni juga apa ya? Ya, enggak apa-apa, mbukan gelem bantu. Heeh. Tak teleponin aja. Suwine lengah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak Ter, Mbak Ni enak Pak Ter. Oh, enak iki enak. Oke. Halo, piye? Oh, enak Mbak Ni iki kan nang RT nggon aku kan umat Buddha kan ape lebaran Waisak. Nah, iki mau aku tekon biasanya kan tiap hari raya Waisak kan do nanggap jaranan sih. Kok tahun iki enggak nanggap, jare enggak enek dana. Nah, iki aku duwe inisiatif ape galang dana. Nah, njaluk bantuane Mbak Ni lah. Ya yang ke ditransfer ya. Oh, ape bantu sampean iki? Ya, ya. Mau transfer nang rekeningnya Mbok Jidul ae ya. Oh iya, aku tak transfer nang Mbok Jidul. Siap, makasih banyak iki Mbak Ni. Ya. Ya, engko hadir ya Mbak Ni ya nang tanggal 1. Ya, insya Allah aku hadir. Siap, Bi. Meramaikan. Siap, ditunggu kehadirannya Mbak Ni. Ya. Makasih banyak ya Mbak Semoga Ni. bermanfaat. Oke. Makasih Ya. banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Pak Ter ambek Mbak Ni bantu kan. Masih jane rame-rame. Ki lho ngumpul ke dana nggo nanggap jaranan acara Waisak lho, Bong. Kan bantu ora kowe? Ya wis aku bantu. Bantu apa? Tenaga bantu ki duit. Tenagamu alah badokan tok sing digedhekke engko. Malah pengen TI wis enggak usah. Wes aku tak gerak ya, kowe wong juga gerak. Rombongan Jidul mau ndi ya mbek ebong bareng. Entuk ora dek wong ki. Oh, piye? Lumayan iki, tapi salah kaya omahe jek padha tutup, paling kok bar magrib diparani meneh. Sing kok Mbak Ni wis mbok tarik. Ya wis iki. Mbak ini ngakei 500. Mbak Ebong, entuk urung Mbak Ebong iki. Oh, Nanti ndek dikit lah. lumayan iki ya. Ya kowe sing aku tak nganu dhisik nelpon apa rombongan jaranane. Ya wis ana. Nah, kayak mbok Ebong kayak mbok antuk oke lah. Heeh. Entuk piro? Aduh, panas banget. Entuk piro sakene? Ya Allah. Gunung 55. Ya jane 100. Terus? Aku ngeleh mau tak tuku bakso kambek haus, sering gue tuku es campur. Ya Allah, brodot tak segede-gede nih. Ya piye lo ngeleh lo. Ah, wis lah, sebentar mulai lah. Lumayan kuwi kayane. Heeh. Aku wis nelpon ketua jaranan Jaya Manunggal Sakti. Ha piye? Ya saya njaluk DP. Nyala. Ya wis tak weke dhek ya. Heeh. Yo, buka. Yuk. Lah,